Soko sing ilang saka sajroning gedung pusaka
Yuditrojo niti saka pusaka ing Kabupaten Tempuran iki pamane ana pedang sing kurang warangan. Dudu kok warangi ben landhep apa meneh sasine sasi sura. Tumbak. Tumbak sing kegelandane kudu kok ganti nganggo landian kaya apa? Wali kukun. Oh, nggih. Bener. Kejaba wali kukun kudu kayu kemune. Kayu jati, kayu sono keling ndak rapuh. Kalau wingi wonten pusaka ingkang rusak malah disaji kalian kliwon kok. Ajenge temenggung kliwon iki rumet. Rusak kuwi sing iki. Aja kaya ngono nek ana pusaka sing rusak kuwi didandani kuwi bukan gugur rameneng prajurit oleh Kabupaten Tempuran. Ya senajan to aku kira mbedha praja Bendaraja nanging yang kabeh kuwi padha nyetitekake anggonmu padha manggul jijiban. Anggonmu padha makarya uga mahanane sentosane negara ing Kabupaten Tempuran. Nggih. Tak ngono ta, Teh? Nggih, leres nggih. Karo menani sing duwi, Teh. Oh, nggih. Anje. Pancen ngene, Teh. Apa sebabe nganti sliramu kuwi ndak raketake, ndak caketake supaya padha marak ana ing Kabupaten Tempuran untuk yektine. Pisan aku bakal pengen ngerti ngrajo niti pangurpane kabeh kawula ing Kabupaten Tempuran wiwit saka pucak Garga merek ana ing Karang Pradesan nganti tumengka sajroning kutha Gara. Piye anggonmu naliti kawula-kawula saindenging jagat ing Kabupaten Tempuran piye? Oh nggih, pang matur lepat maaf ning dalem. Sak sampunipun kula naliti wiwit pucak ing Garga mudhun wonten ing padusunan munggahipun wonten ing kutha raja. Sedaya pro kawula sami gemah ripah oh jinawi. Syukur murah sandang pangan tuwin buka. Mboten wonten ingkang kekirangan. Jebule kawula ana ing Kabupaten Tempuran senajan ana ing sak pucake Garga. Nggih. Nanging merga sapa pintere anggone padha makarya. Sing padha makarya olah tetanen kedhuk bumi nandur palawija. Ora bakal kekurangan padha subur tinandur murah kang sarwati nunggas perkawis marginipun sinaso teng pucuke gunung iki wonten sak menika marginipun sampun alus dipun aspal lho iya to nggih wah iya kudu kaya ngono senajan marga ana ing satengahing harte sak pucuke gunung ning merga sekut gumregute kawula padha rukun padha ngerti marang tanggung jawab dhewe nyitikake anggone padha makarya heeh aja nganti nek padha mlaku kesandung dalane wis dialuske sedaya menika awit pangayomanipun merga kekompakan apa jenengan pangayomanipun iya panjenengan ngene aku iki dadi pengayoman ora njura digangan dikung sapa ira sapa ingsun dumen duwe derajat pangkat darah biru darane kratura nanging aku kudu naliti marang para kawula sebab aku dilenggahke dadi bupati. Ki merga saka sayuk rukune kawula cilik. Sing manggon ana ing Karang Pradesan ana ing pagunungan. Oh padha nyepuyung aku dilenggahke diwini sudo dadi adipati. Nenek wis dadi adipati. Ki aja ndur tumindak sak penang-penang. Aku dueling marang kawula cilik. Ora mung merga janji-janji nek urung dadi dipakani roti, nek wis dadi digraji. Heeh, kudu sumrambah ditimbang. Lah nggonku ngasta pengayoman kuwi yo nganggo tatananing negara. Anggon pranata, pranataning negara. Tuk runtut mustikaning janaruka sapa sing luput mesti bakal nampa pidana. Ora ketang kiri pacukling bali-bali lulungan urusan ujian urusan urupan. Sejake wong nyengkel taret nyengkelan keranjang pandegalen nanging dheweke gawe tentreming negara tak ganjar jumbo marang labu-labete nanging nek ana kawula sing padha tumindak cecengilan dadi bromo curah sok ngombe waradan main keplek adu sawung cekelen gawa nyang pendopo jadi bakal tak wenehi pidana jumbo marang kaluputan ana enten nek ana iki cekel gawa ning pendopo munggah wonten ing pendopo agung lho sapa iki kowe kowe iso wah cemenggung kliwon iki piye kowe iki sedamelipun kunjung raga
waradane kabeh kawula ing kabupaten tempuran kok malah ngombe waradane piye ha enek kobong susmu piye kowe ya kobong iki Pak Bro. Ora kena, kuwi ora kena. Ya kena ning rumakno. Aja akeh-akeh kanggo pemanasing raga. Doping. Ning nyuwun sewu. Panjenengan menika bupati ingkang berbudi bawa laksana. Sugih bondo donya. Bagus tur pideksa. Ning kok cacatipun dereng anggadhe garwa. Gun rupa ini bagus sih lah, aku sing ora patek cocok. Saestu niku bagus. Lah baguse kok ngene iki ndur eleke kaya apa? Aku ijane ya ora bagus. Mengene ngene nggo tanggepe butuh ngono lho. Ngene bagus. Nek baguse iki ora bagus. Heeh. Bagus iki ning kene njero kene. Oh, jroh. Iki sing diarani bagus. Dume rupane bagus ning atine ora bagus, ora tulus. Dadi pengayoman kuwi kudu iso dadi kloto. Aja brenggolo, aja menang-menangan. Halo? Nah, apa cacate nggonku ngasta punjering pemerintahan ning Kabupaten Tempuran? Monggo kawula Tempuran wis ora kekurangan sandang pangan lan papan. Nggih. Hah? Kok iso kowe ngandhakake yen isih ana kekurangane ana cacate? Cacate nggon apa? Cacate. Boten cocot cacat. Nanging cacat. Heeh, cacate nggon apa? Dereng anggadhahi garwa Praneswari. Wah, kangge tetimbangan wonten ing Kadipaten Tempuran. Nggih. Perkara garwa Praneswari. Nah, iki kudu iso neliti. Marang wanita. Wanita wanitane bupati, ya to. Kuwi kudu diteliti, aja peh rupane ayu. Rupa ayu kuwi sok-sok ora tulus, nggon sewu lho. Nggih, nggih. Kaum putih nggon sewu ora desa kunyoro. Nggih, nggih, nggih. Wong wedok ki ndek katurangan dewe-dewe. Nipun. Ana sing diarani katurangan Prit Gandil. Prit Gandil. Prit Gandil sing jenenge katurangane Prit Gandil. Bocahe cilik. Rambute brinte. Untune arang-arang. Untune arang-arang. Rambute brinte ora kok tangane kok tangane brinte kok tangane brinte. Tangane opo? Lah kuwi gegere isih. Oh, kumpul kok. Atau kumpulnya barang. Kumpul. Kumpul. Kumpul yang ini. Kumpul ini tiba-tiba ada. Oh. Saya ini, saya. Wang wedok kaya menungkui orang iso dipercaya. Karo wong lanang. Sok kulino selingkuh. Kuwi bojowo ya tetep seneng wong liya. Iki jenenge wong wedok sing katurangan Prit Gandil itu jatrae. Ono ne. Apa niku? Katurangan macan ketawa. Iki dalam tinggal macan ketawa. Tinggal cerita nih kalau kena di pon beri. Apa nih macan apa sih pon yang tadi? Apa nih gue dibun? Wong edur, dur. Wong merah benol yang serodo anjlok. Anjlok, anjlok. Kayaan aku mesti. Maju. Coba anjlok. Meripate sipit, sipunge mancuk. Mancuk. Wah, iki jenenge macan ketawa nang paku. Kadis macan alir ngene iki. Ketawae macan sing guyu. Golek memangsa. Kuwi ora kena dipercaya. Kuwi wong wedok wani karo lanang. Saben roh lanang mesti. Oh iya. Iso diarani bojo-bojo. Jadi wong wedok seneng kayane tok ra seneng kakunge. Nek sing wis jandil mau bujuk jat. Mula ati-ati wong wedok, ya to. Nek wong sewu yo ora. Wong wedok ora yo. Ditepung 5000. Wong wedok nek arep dibujuk iki wong bojoan kuwi ra kanggo sedina, rong dina kanggo selawase. Apa meneh jenenge pengayoman. Ya to kudu iso ngomong para putri Kabupaten Tempuran. Lah niki kula tak tanyakake dening jeneng bojo. Wong wedok sing sae niku pawakan sing nopo? Maeswara. Maeswara. Kasusipun Maeswara ini bunder kaya rembulan. Nggih mulas. Mripate mblalak, rambute dawa, kulite kuning ya ora, ireng ya ora. Bodine bodine. Lah tutuke ora ngene. Ngene jenenge cangkem utuh. Lah tutuke wong wedone cangkeme utuh anggen dhe anak mesti mati. Lagi janjane wis ana. Hah? Putri sing kanggo garwa Prameswari ning Kabupaten Tempuran.
pun gedah patian. Wis to, piye? Mriki aku yo mati-mati nggae dhuwit karo wong-wong niku. Tak kon goleke bocah wedok sing kira-kira patut. Ampun kuwatos, menawi panjenengan sampun gedah patian, kula sagah ndodhok nginang jambe suruhipun. Lamar iki. Lamar. Nggih, ya wis ngono kuwi tak karepe. Nek kawula setya karo Ratu Gusti. Wah, kula setya utuh kalih jenengan. Yo ana ta putri saka Medang kawulya. Putri saking Medang kawulyan. Ada ning ngrumpi. Dani ngrumpi. Wah, wene rote. Jenenge putri sing jenenge Adane ngrumpi wong wedok sing ora manungsa lumrah. Lho, bapak ana apa niku? Bapakan mau swara ke mau. Mas swara niku sing wis ora manungsa lumrah. Pinggane kaya wedok dari kejawan tapi saka pucuking rambut nganti teko jempolan sikil. Iki wong wedok ora ana cacate. Kae drijine mucuk ngebung. Oh, dianane mancung. Mancung. Mripate melilatin. Lah, Indri, alise ndangal pisan. Oh, untune miji timun. Wah, jagute, jagute. Kok saya sedoyo nggih? Susu. Sing anggi bupati. Bupati niku ampun mau susu. Apa jenenge kuwi? Mboten susu, apa? Payudara. Oh, iya payudara montok menteng-menteng. Aku yang ngeroh ngono itu. Wis semerot ngono iki. Ya mung jenengan. Kula ngene ana. Wah, iki kurang tau kelak lagi. Lah iki ngene teh. Nggih, nggih. Ya coba ben terus. Nggih. Dale coba. Nggih, nggih, nggih. Ha iki yen wis ana padha saguh nglamarke kelawan aku. Aku bakal mung didarwa pasrah kelawan kowe. Nanging aku isih kurang percaya. Luwih prayoga yen aku tindak pribadi ana ing Medang ngawuri. Malah luwih prayoga. Oh, ben. Nggih. Wujude wanita. Kula dereng mangertosi sing nami Abdan ning rumi iki dereng. Ora yo. Jenenge sampun. Isane ngerti iki kok ngisor lambe. Mboten ngene ngisor ilmu lho. Takut ya. Oh, nggih nggih nggih. Takon-takon. Aja nganti padha rupa, to. Yen pancen kaya ngono ngrasi to Joli Jembono. Mas Mijas Raja Brana. Oh, jenenge. Ora pes kanggo pelan. Ayo, aku dereng ngene. Yo yo. Aja ditelok ya. Perapatan bingung mergo dalan perapatan iki padha ireng. Ayo malah kepikiran ono pawongan iki sajake kok ya piyayi luhur. Ha nggih. Nuwun sewu badhe nira krami. Nggih. Margi ing dumugi wonten ing Kraton Medang Ngawuryan niku. Wah. Menika dumawah kalesan. Nggih, margi menika margi ingkang tumuju wonten ing negari Medang Kawuryan. Enggak wonten arga mriku. Leres, leres, leres. Niku Kraton Medang Kawuryan. Nuwun sewu menapa panjenengan menika tiyang saking Medang Kawuryan? Wah, menika dumawah kaleresan kisana. Sak derengipun kula keparenga nyuwun pirsa dhumateng panjenengan. Menawi nitik dhateng sandhang pengagem panjenengan sarwa gumebyar. Menika mratelaken bilih panjenengan menika satunggalipun Nalendrogum wingking saking pundi lan menapa kekarepanipun. Ngerti. Ngerti wong iki ngerti. Pawakane pawakane anggone-anggone wis didumun nang duwe derajat pangkat. Nggih. Kula dipati saking Kabupaten Temburan. Temburan. Kulane Medang niku. Oh, ngaten nggih. Sa mekaten dipun wanoaken nami kula menika Senopati Tegel Sura. Nggih, Kelewani. Sura iki wani. Tegel wani. Nggih, Tegel wani. Sampun takon jenenge sampun. Negari kula niku Temburan. Oh, Temburan. Nggih. Lah lajeng asmanipun sing Dipyololo. Dipyololo. Lajeng kersanipun kok ngantos jampiak ngirit para prajurit dumugi wonten prajurit ing Temburan kabeh. Pek rampit, rungkat kimpul. Dereke nggih kula ajeng kelamar putri Adane Ngrum saking negari Medang Ngawuryan. Dados sedyanipun kisana Adipati ngantos badhe minggah wonten ing negari Medang menika namung badhe kelamar. Nggih. Katuran pirsa nggih kisana.
Boten kok tegas kula menika badhe nyahak lan kekalpan njenengan ngersakaken dhateng putra-putri sembahan kula menika mboten. Nanging ngaten, aturan pirsa ing mriki kula menika dipun percaya dening ratu sesembahan kula menawi wonten ing medhang kalenggan menika nembe wonten parpatan agung Sarasen. Nggih. Menika mriki namung kagem prabuting negari ing medhang. Nah, sinten kemawon kawula ingkang mboten kalebet kawula wonten ing medhang pedal sak mangke mboten dipun keparengaken minggah. Kula nggih ora entuk. Waduh, ngapuntenipun. Waduh, ketito. Sawetara juga dipati mboten asal kula sing mlebet. Ah, wakil. Pati Jolo Lele. Patihe Jolo Lele. Pati gableg. Kandhani ora. Nuwun sewu nggih. Kanjeng Adipati lan panjenengan Kisanak Patih Jolele kapeksa sedaya menika mboten saged kula lelangi. Nek omongan kali kula lan guyon. Kok guyon? Kula niku wong sangar. Atine entuk patih ya ora entuk. Ah kula niki entuk mlebu napa mboten? Ah. Enten. Mergi abot sang kemang kula nek kula mlelahi mesti kula badhe pikantuk duka. Terus mila sawetawis monggo jingan kundur kalangan. Mboten, Nduk. Mangke nek rampung sanasian kula. Entuk napa mboten? Mboten. Ah!
Ngaten kemawon nggih kisana. Peperangan menika menawi dipun lajengaken tindak kirang prayogi. Awit menapa kathah korban mboten namung cekap saking kawula panjenengan ugi kawula saking jamaah kawiyah. Terus kira kados mekaten menawi kersa panjenengan mboten saged kula pampun. Nggih. Sawetawis monggo nika damel barak sawetawis nenggo kabar sawetawis kula tak minggah wonten ing medan. Nggih, kabar sumato. Nggih. Nek mboten namun takon dosa. Rajul sama.
kok ya ora diderekke kelawan bojomu apa dening pacangan. Anu penjenengan iki lho ngentikanipun kok bojo tawi pacangan. Kulo niki tasih lamban dening gadahi pacangan kok. Kowe iki sih lega. Nggih. Durung duweni bojo. Terus. Piase. Tewas kebeneran. Yen to kuwi ngandhakake isih legan durung duweni bojo. Apa sakwise ketemuju ana sak tengah alas mung badan sak juga ing mengkone yen to ana kewan kang galak arep mangsa kelawan kuwi banjur sapa sing tutulung kelawan kuwi. Apa jenengan iki lho sinuwun nek mung kawis kewan kang galak niki pun saben dinten kula kepanggih wong sabane kula ing tengah alas kados ngaten isine wong patus rencek lan ramban. Ngono ya Sri Asih. Sri Asih. Sakwise aku ketemu kelawan kuwe catur netra kelawan kuwe. Wong yektene aku arep blakake apa sing dadi seni-seni aku. Sri Asih. Senajan to mung sepisan aku ketemu kelawan kuwe. Sakwise aku nyawang kelawan pasuryan. Yen to cinandra kaya dene widodari kang ijo antah. Kang tumurun ana ing ngarcapati. Aku ora bisa endo sajroning ati. Sateman aku nuwake rasa tresno kelawan kowe, Sri Asih. Sri Asih, sakwise aku bloko, apa sing dadi sensene ati kelawan kowe? Banjur kowe kaget sak jroning ati. Boten kula selaki maos amblong jroning batas kulawaran. Ngerten ono lho Sri Asih. Jenenge wong sejodohan pirangenan ora bisa dilan makan. Ning wong ati pawicat. Senajan to Sri Asih iki bocah saka Inggris. Ning ento penjenengan pangayoman saka ing kraton Tanjung Anom. Ning aku lan tindak beda. Sakwise aku sambung tresno kelawan ing sinah menika kita bakal ngawi ngobrol kemundo sak jroning ati. Tresno jalaran saka kulino. Sedhitik mboko sesedhik kowe cedhak kelawan aku. Urung tarungo kowe bakal nuwahi rasa tresno kelawan aku. Nek rumas kula tresno meniki mboten jalaran saka kulino. Apa? Ning tresno meniku saking rasa. Sinaosa dipun kulinake caket bile mboten wonten raos nggih mboten bakal kelampahan kok sinten. Sapa? Manis kaya ah iki lho sana penjenengan apa jual jawi to sinuwun oh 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 Pangir kodek nyomangutu Thank you.
hubungan karo kowe. Nek mau kok nggiku mon. Ya wae. Apa to dosa lan kaluputanku sakwise aku mlakake kelawan sen-senan. Bancur kowe ra bisa napa sakjroning aku. Apa to kekurangane aku? Senengan mboten lepah. Aku yo bagus. Anggih bagus. Gagah tur dipiksa. Dadai pangwaos. Anjen niku ingkang damel kula ajri mengki iki penjam niku anu sak sampunipun kelampahan jur penjam niku pindah kalih raos kula jur kula menika anggih sakit. Aku tresno kelawan kowe lair tumu sing batin senek-senan sak lumai bumi sak kurepe langit. Aku kepati-kepati tresnamu kelawan kowe. Kawitane nembung tresno mangke nek pun kelampahan diduka kok nggih. Oh ngono ta. Untuk sak wis sepi nampa kelawan katresnan
mung penjalukamu ngono loro telung sawiji. Kowe kepengin dadi garwa prameswari ana ing kraton Tanjungan. Siase bot-bote rasa gedene tresnaku keng tumantuk lawanku. Apa sing dadi penjalukan bakal tak udanani siase. Tumuju ana ing kraton Tanjungan. Sliramu lenggah kursi prameswari ana ing kraton Tanjungan. Sak menika. Iya. Kok sego senajan to awak cilik kuwi ora kuat gendong karo kowe iki ora. Lah mungkin nek asimu mesti ana sing ora. Aduh. Kiat malih cuma ndak wonten ing Tanjung Anyar.
Kuwi kabeh mau saka sapi antune Bapak Guru. Ya ta? Oh, nah. Kuwi saiki ayo bareng-bareng sowan, kowe ndak terake nang Bapak Guru, apa karepmu mengko kandakno kabeh? Apa panyuwune kudu mbok sagui? Kaya ngono. Eh, ya. Ayo, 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 ayo. Supaya
Bapak. Soan kula wonten ngarsa panjenengan kula badhe nyuwun sabiyantu kale panjenengan, Tuk. Pripun? Badhe nyuwun sabiyantu. Napa tasih kirang Gusti Allah. Jejere panjenengan uripe wong desa kelakon dadi garwa prameswari wonten ing Tanjung Arep. Lho tasih kirang menapa melih Gusti Allah. Aduh, Bapak. Rekala semanten menika leres. Kula menika garwa prameswari wonten ing Tanjung Arep. Nanging Bapak, sak menika kula dipun lengser dados garwa ampean, boten dados garwa prameswari malih, Bapak. Sampun boten dipun agem minangka garwa prameswari. Dipun lengser dados garwa ampean. Amargi menapa? Gripun. Sinuwun Prabu. Sindu negara menika nembe kemawon bedah pikat golek isen-isening kebon raja. Nanging sakundure wonten ing tengah ngono boten beto buran-uran, malah beto wanita bapak. Wanita menika dipun angkat dados prameswari wonten ing Tanjung Anom. Mila bapak, kula nyuwun sabiyantu panjenengan. Kados pundi malih kula kedah dados prames garwa prameswari malih bapak. Lo, sak sampun limrah to. Menawi pangayoman mundhut garwa langkung to luwih saka siji. Nika sampun limrah. Neng sing boten lumrah mergo panjenengane dilara ora dadi karo kagul batas kula bapak. Nggih. Mila kados ngaten. Mboke panjenengan menika purun sabiyantu kaliyan kula melih. Saya-saya ing manggenipun sampunipun sinuwun Prabu Sindu Negara. Lengser ke Prabon ingkang badhe nglenggahi tertentu putranipun bocah saking desa ingkang nami Sri Asih. Menika leres. Jalaran piyambakipun minangka garwa prameswari. Nggih. Sak menika sampun nggap bobot sepuh bapak menawi Sri Asih menika nglairke ponang jabang bayi wijil kakung. Mesthi kemawon dados dadi ratu wonten ing Tanjung Anom. Lah kula lajeng kados pundi bapak? Boten menapa-napa. Nggih, monggo. Niku sing salah nggih sampean. Lho kok apa kok kula menika salah bapak? Ora iso meteng-meteng. Lah kula niki gumun. Lah wong kula niki pun sawetara dangu dados garwa prameswarine sinuwun Prabu Sindunegara. Pun udakara wonten 20 taun. Lho kok kula niki kok dereng meteng-meteng menika kados pundi bapak? Oleh mboten iso sambatne. Tukang nyoteng gak iso gen dadi. Hah? Kok sampean niku kok sambat-sambat? Rumangsane kuwi mbedhol omah apa piye kok sambat? Ngeten Gus Ayu umpine. Gus pundi? Wonten margi kagem ningkiraken Sri Asih. Bocah saka desa. Nggih, Mas. Napa, Bapak? Dipun santet. Santet? Nggih. Lha sing dipun santet menika sinten? Sri Asih. Lho, nek Sri Asih boten kinanipun. Lha lajeng sinten ingkang dipun santet? Ponang jabang ingkang wedal samangke tasih wonten salebetipun kandungan yang sepuhipun. Mangga rumiyin, Bapak. Gripun. Menawi ponang jabang bayi sing isih wonten kandhutan, kula menika ajrih, kula wedi dosa, Bapak. Oh, lho sampeyan wedi dosa kok kepengin dadi garwa prameswari to. Awit menapa? Lah sampeyan biyen yo ngoyok kok ora dosa. Lho kula boten ngoyok kok, Bapak. Lah niku ngoyok dadi garwa prameswari. Lho, lah menawi palungguhan menika, sinten pawangane yen pengen kepengin urip penak? Sapa wonge tak weruh, Bapak? Berkas menika ing mangkenipun boten wonten tiyang ingkang badhe ngerti menawi ponang jabang dipun santet. Oh, nggih primpen santet kula. Nggih, pun menawi kados ngaten, masa para panjenengan kula namung sambat kali panjenengan kados pundi kula dados garwa prameswari kados mengaten. Nggih, sampunipun ponang jabang lair miyose wong lanang ning ala rupane urung tanurunga Sri Asih mesti dianggep selingkuh ditundung
ora dadi garwa Prameswari panjenenganipun angkat kelih dados garwa Prameswari lanthi panjenengan anggone dadahe margi kang kados mengaten bapa monggo-monggo bapa kalah ditipun tenung nggih lho tenung kok monggo-monggo lha pripun wonten syarate neng boten ngangge dhuwit boten lho panjenengan menika kados pundi bapa adat lupiane syarat lan saranane niku mbetake arta ingkang kathah nek panjenengan boten niku kados pundi namung cekap ngagem syarat pedhus kalih pitik walah menawi wedhus kalian pitik panjenengan boten usah kuwatir bapa mangken kula ingkang badhe ngujuti syarat lan saranane menika nggih namung butuh pitik ake 500 siji pitik cago lho seta bapa lho niku kagem napa sedanten lha wong syarat adat lupiane nika namung setunggal lha iki kok 500 niku kados pundi ta bapa sampurun napa mboten menawi kula mboten purun mboten gelem laku sandet kula nggih pun kula bakal wujuti kula purun bapa sandet nggih pitik jago 500 siji siji dibeleh pendem dasi sak gete teng perapatan sing 499 mengke dilebokke teng kandang kurung duri tanomah walah sing kagem sarana niku namung setunggal nggih sing liyane dilebokke kandang nggih lho nggih mboten napa-napa mboten napa-napa kula bakal wujud tiba purun purun lha niki weduse wedus tidak namung setunggal tau lho boten gelem laku sandet kula nek weduse mung setunggal lajeng pinten menika kata weduse niku cacahe 101 101 nggih niku wedus sedanten boten kok cemek boten entuk boten wedus pripun duh kok 101 ta bapa lho setunggal dipendem teng prapatan sak getih ndase piraka kanggo syarat sing 99 dilebokke teng kandang kula etanoma lho lek iki dukun apa rampok lho nek rangene sugih kapan lho ngaten menawi kados ngaten pun mboten usah kuwatir kula niki bakal wujuti menapa ingkang panyuwunan panjenengan kagem syarat lan sarana bapa rantos saotais Gusti Ayu kula badhe nekake sandet kula nggih monggo bapa sandet niku wujute napa bapa wah sandet dung kegilane tenung iki lho pripun sandet itu tunggale tenung saged napa boten bapa mata kaji kuoka mobil kebogo pak aku sikil naik papat ganep limo ganjil pedos kibas nganak pating kerengkil naik wong laku nganggo sikil jero irung jengene upil anak kodok jengene percil anak kadal jengene topil bocah mih jengene mentil bapa lah mbok sami niku nggih mentel kok anane mawon jenengan niku lho Lintra Lintri segoro isine tri dideplok hati teras mandi mandi le mandi teko le Eker-ekeran oleh, car!
niki percaya nek sanet panjenengan sing jenenge Dio cilik ning oh kasihate nggih. Kasihate mboten aku. Nggih. Menawi kados ngaten bapa, kula kepareng kula badhe niti pirsa kados pundi menika sanet panjenengan. Oh nggih. Rantos sawetawis wonten sak yuk pun meneng pitaleman tansah. Ngaten kepareng nggih bapa. Kakang arep dangu kelawan ngajeng ngateni. Monggo panjenengan dangu piyambak.
Jat sing adane kung garwane pun gagah. Apa yo pantes slirampi cilik garwa pramesti wae ana ing kraton Panjenengan. Sapisit gajeng adane kung lairake Sipunang Japang. Ning dinapa Sipunang Japang pasuryane ora tenungan kelawan pungkat. Malah pasuryane Sipunang Japang mung gawe krisi kelawan pungkat. Satenane Sri Ramu cungguna kelawan sogo. Ya menipu jadi pandawa ikan. Iya wae. Mergo dasare pun kakang ki gumathok. Umpama Sri Ramu ora tumindak sacungguna karo wong lanang liya, sengara kakon. Yen to lair Sipunang Japang wae. Aku sedangkan diri kita. Sungatan kejam ni pun tak lopo sinti demi kakisah. Iya. Iya dia sungatan. Orang no tenane maling ki mau ngak. Umpama maling aku mesti wae patuh jalan kok. Katane kok. Wis san meneh aku tekon kelawan sliram. Kowe tumindak sacumbono karo sapa dia? Iye. Kowe sih orang aku kelawan pon gagak. Wes to Kang Bo. Kaya sampean kuwi matur marang panengke sane Sinun Prabu Sindunegara. Kabeh ora klebu opo sing dadi pangcepke jan. Bener. Wong nek tak pi wae sliramu iki garwa Prames Kuwang. Ono ing kraton Tanjung Anom. Sliramu iki sembah karo kawula. Putri ana ing kraton Tanjung Anom. Ning dinopo? Tumindak lan pakati ora bisa kang botopo tuladha. Kawula putri ana ing kraton Tanjung Anom. Mung saben dina gawe lisme atine pun kang. Sliramu sih orang aku yang tora selingkuh. Masa, aku wae timbang pipi loro lan sinuwun Prabu Sindunegara, mesine wae awakmu bakal loro kabeh. Mulane aku go kanggo, lha wong aku ngono wae kok dadak kesuwen kuwi lho. Ya cekat ning. Pun kakang nempalan kelawan sliram mergo pun kakang kira lupa sing luput ki kowe. Padane kok kabeh kuwi mau tembungmu wiwitan kekuasaan mung kanggo sabela kelawan pribadi. Dimen pun kakang kuwi cengkiling lan tak sekolah kelawan sliram. Hei, Adeneng. Orang kita ngerti bahwa sliram garwane pun kakak. Prames wali orang yang kelasun Tanjung Anom. Rujani lu wong so seneng. Yang tuh pun kakak pun duweni ku si cengah. Yang disukip songkwe terkali bawan orang yang kelasun Tanjung Anom. Ning opo pun tadi. Sampai si sliram ngelaraki si punan jam. Kui aku sudah kengkiri si. Apa yo pantes ing suwe bisa nglintir kawit awan ana ing kraton Tanjung Anom. Ing suwe sing sembah para dene titah disanjung para dene tiyang. Hermane lho sinyu. Menawi panjenengan gadahi putra kamu jutan ala kados mengaji. Menapa boten badhe ngisep asma panjenengan? Kados pundi aloke kawula wonten ing Tanjung Anom. Lho, la wong ramane kuwi sesembahan ana ing Tanjung Anom sing bagus gak katon pinter. Lu gak jaim, putra wae kok wujude ngolo. Lu kan dos putih kan mas, kenapa boten isep asma panjenengan? Ya jadi, kabeh terlalu kut opo sih tak pancak. Kan gua sama toro gak.
kacengat ini lek ke meripatmu kean kobok sesembahan ono ing kraton Tanjung Anoh wira nomong loro telumong sawit yo penjelane pun kak Ramawas Sentono Nayoko Projo ono ing kraton Tanjung Anoh ora mitra ora konco lan ora mewah yang ton ini kalukutan tumprap ono ing kraton Tanjung Anoh wikud nompo pidono reh dene diajeng adhaningku wis duweni kalukutan ana ing kraton Tanjung Anoh mulo ora ana bumi sak cangkang mung kuwi diajeng adhaningku adhaningku ora usah dadak seliramu muwus yen to tresno kelawan punka umpomo seliramu ki tresno kelawan punka kuwi lha kaya ngono ku minta ora edep kabeh kita pasrahke kelawanku adhaningku areh dene ora ana bumi sacang kang ana ing kraton Tanjung Anoh mungkin kowe kudu minggat. Kami ikut mereka! Bawa kami ingat baik kalau tidak ada kesempatan. Ketimbang orang yang Tanjung Anoh mau jeber-jeberi blokok kayak ngono. Kata Ningku, kue belum ingat apa orang? Kue belum ingat apa orang? Kue belum ingat apa orang? Langsung! Pisan jebul tumindake lan pakartine diajeng adaningku wis niling seret saka bener ya iku lho iso diarani wong wadon kang aran wong wadon racun dunia lha cek nanging diajeng adaningku nggih nek kula menika mboten kok Kang Mas kula menika tresna kalih panjenengan kula menika mboten nate tumindak menapa-menapa apa sliramu iki lair utawa sing batin tresna kelawan pun Kang Dukan Mas Kang Mas kok kula niki gara wonten ngerso panjenengan guna napa? Wong kula niki badhe ngabdekake sedaya jiwa raga kula kalih panjenengan. Tresna kula mung mriki kagem panjenengan. Mboten wonten wani piyai kakung sanes sing kula tresnani namung panjenengan. Matur nuwun diajeng kula. Nggih. Reh dene sliramu tresna lair batin kelawan pungkah. Diajeng kula. Kados pun. Arek dene adaning kong wis kontak saka ing kraton Tanjung Anoh. Cetuk. Kursi kamar separan ana ing kraton Tanjung Anoh pomplang. Nggih, Mas. Wektu dina iki sliramu diajeng kumi. Tak angkat minangka garwa prameswari ana ing kraton Tanjung Anoh. Kula menawi kados ngaten, matur nuwun kagem iki, Kang Mas. Diajeng. Kados pun. Sawetara wis suwe banget sliramu ala lan kelawan pungkas. Kados. Kamu nyuwun digendong. Nggih. Sewe boten nate digendong. Kamu ngapain?
wilahe mas tumono sidem sekaring bawono lan ditaulut yen kaki Joko Kendil aja banget-banget anggone ana rasa jalaran wujudmu sing ora gotra menungsa burhani lho Joko Kendil sejatine jeneng kita kuwi dudutura sing kirim ajumling bali-bali luka nanging tenane isih darah biru jeneng kita kuwi isih putraning Prabu Sindunegara saka ing Praja Tanjung Anom. Apa to sebabe nganti kawujud amara gotra menungsa? Awit saka tumindake bibimu kumbini serik lawan ibumu. Satemah nggunakake tenung lan santet tumibaning tenung kena jeneng kita nganti wujudmu ora gotra menungsa. Nanging kaki Jawa Gendhil. Bomo dibomo. Besok wis dukap umur 20 tahun jeneng kita bakal badar sejati ini wujud dadi satrio bagus kang tanpa cacat sepiro gedening sangsoro yang tinapa namung dadi jumbo wis cukup semene kaki ulun dewa saka kayangan wis ulun bali makayangan ana ini, nanti ana ini ini
teng kagungan ketop nekake kita talita tak dungakno muga-muga rezekine tambah akeh. Engko kalau teng nonton tak dungak-dungakno pandang umum kabeh. Muga-muga wong kene kabeh dikei balokah dan udan go ben kepenak adem. Amin amin terus masa Mbak Moden piye? Aku tak antuk teh ya, Dek ya. Dadah. Amma. Thank you.
kalau tambea. Lah kok mesak ki? Lo tambang nang pinggir tendang, kai dengang. Ije tambang katone kok tede kalau angis lo dolo ayu. Gantane tambang mikir ngopo le dolo ayu. Iya, rasanya nyeda-nyeda. Lo tambahan kuwi lo, tok malah aduk ola-ola dolo ayu nak aku nakang. Pancen bener, aku iki lagi bae susah. Tutah pekala apa? Aku lagi bae kelangan. Tambahan kelangan? Kelangan wong tua? Kelangan wong tua? Ora. Kelangan duit? Duh. Lah kelangan apa le dolo ayu? Dolo ayu, tangan-tangan ki opo le dolo ayu? Dadi kowe ki ora ngerti sangsangan. Ola. Sangsangan kuwi kalung. Kalung? Tambang ki aja abusi lo dolo ayu. Aku ora ngabusi karo kowe. Tambah ola sa dadak dolo. Nah tangan-tangane tambang ilang, lah itu tangan-tangane kalunge tambang dak ono aki ha. Dolo ayu. Apa? Neng ini lo dolo ayu. Apa? Tambang lak tondo. Ale ting nemok nona. Itu alap cicaku tedulung tino lo wedi. Nak umpamane anang ale alap duwitani. He dolo ayu. Pancen kuwi bener maksud dulur. Kuwi ora salah rumon. Aku pancen kondo sing kaya ngono. Nak umpamane ting nemok no talung kimong. Wonge bagus, ganteng. Kalau tugas mau biaya tambahan. Senemok ke sang-sanganku. Wonge bagus, ganteng, suki. Malah aku lo gelem. Tambahan gelem. Nah, ini lo dolo ayu. Nak senemok no wonge ali iye. Senemok ke sang-sanganku wonge elek. Gelem sampean di tekani kalau danyang tene ayo. Omong ora lapusi tok. Gelem apa ora kilo-kilo ayo. Sekseni danyang tene. Yo aku gelem. Gelem tenan. Nang jauh ya Dek Ayu. Kecap malih tubi tambahan tawangeng. Niki apa dolo ayu? Iki tangtangane topo dolo ayu? Lah iya. Iki ngono sasangan sing tak goleki. Nah, tambahan ora apusi. Ora apusi. Iki sasangan wis ketemu. Mula iki wis suruh ping surya. Becak aku tak bali. Matur nuwun ya kakang ya. Botea, Angina, botea, aku antuk tea. Jadi kue nate janji. Lo dolo ayu, ale wes datung diteteni danyang tene kok. Ala, omongnya gelem kok. Botea, lagi pendekatan kok. Ini lo dolo ayu. Atuh yuk ngerti.
Nak tambahan anak ketum pati mau mesti tetun lan tetuong kok terlayu. Nak tambahan wala telem ya olah opo-opo. Iki wis dadi ajekku terlayu. Tinimbang aku teteng wilang, tinimbang aku iten luwe pecek, aku tak teng antuk. Iya coba ali kang kesampean ojo bali. Aku alep antuk bae. Sampean ojo bali kakak. Aja ditundangi aku alep antuk. Sampean ojo bali kakak. Lha nek aku la entuk antuk piye dolo ayu. Aku bakal ngugemi janjiku kakak. Eh? Pipon? Janjiku. Sampean gelem tenan? Aku gelem. Tayang titik. Lha kok kaya ngono lho? Ana gelem dadi kaya tayang ah. Lha aja kaya ngono. Aku malah ali. Ali opo kakak? Wes omongan tuwi-tuwi malah ulung tenangan. Pancen bener, sampean karo aku iki lho urung kenalan. Tenangan lo dalayu. Kenalan iki sik kakak. Sampean sapa? Jenengku Mas Dada Tendeng. Mas Joko Kecil. Lah sampean wong ngendi dalayu? Aku ngono wong saka Medang Kamuryan. Toko Medang? Anake aku. Pancen bener lo kakak. Ini lo dalayu. Nak tambahan ki anak ayatu, topo tambahan ki ulah tetun tetuong engguline. Tetun apa? Topo toto tending, toto tending ki mong anak ayondo lo dolo ayu. Anak ayondo? Ulah anak ayondo. Iya kakak, sampai ni kuat jokoro karo aku lo. Lah kok sampai kok ngaku anak ayondo iku lo kakak? Ulah. Sampai
menawa gumun. Bocah cilik kowe joget di ketimblongo ora perkara mbareke. Perkarane menawa perkara namane kok. Lah iku lho. Sing tak maksud. Wong dolan kok kene lagi pisan sing ngarani wong nek elek ya. Ora mung wong lalene. Kenalan dhisik. Ngarani wong nek elek ya ora toto. Watake ora tau roh wong balek lan iki ngene. Lho rupa ngene kok muni mentolok alok balek. Nah iki ijeh-ijeh lumayan, Mas. Jajar, Mas. Jajar. Silo dia lah. Ngarani wong nek silo iku gak. Aja ngono. Iki awak dhewe iki sewane desa. Desane angine ra umur kok. Desa Biji. Menjangan opo? Desa Biji. Dong jangan, ya dong jangan aku menjangan. Soale desa jangan, mendung jangan. Khususe ning dalemipun. Sopene, rareh kowe mangan pitung piring rareh sing omah. Eh nek awak suwanto sisan ning daleme Pak Kiso. Pak sapa? Kiso. Bapak Kiso. Kali tu ngene. Heeh. Wong sing iki. Hah? Wong sapa? Butuh piring. Oh, Isa. Iya, iku Pak Isa. Lah sing butuh mene sing iki. Lho, nggih. Lho sing aku udan. Aku. Aku ditono burine sing kene-kene ta. Kumar sama nang kene kudu dono. Lah sing mantune sing iki. Mantune yo mesti jejere sing lembu koyo sapi Brahma. Iki nekane video carita kanthi acara Wali Matur Urus. Iya. Didukung Sang Sintem Sang Kabuana. Syutinge Al-Baqarah sangko Al-Baqarah. Mar becet geblos iki. Syutinge. Ora tulisan iki ora Al-Baqarah. Sapa, Pak? Ala ngono kok mencekat le. Bose kaya wedhus ya jenggote. Orang ada sing sote ini kok pedeni wong. Benak ditekan ning kebluan. Arabiah. Heeh, Arabiah lha iki ora iso maca kok. Kok jare Al-Baqarah. Wong iku nek iso didongak-dongakno sampe. Ora aja kaya wong kene wong lagi metu kok rupane leblong-blong ora bejaji lho. Ngarani wong nek ora bejaji bali ya le ya. Ora didongakno. Dongakno muga-muga anggone tasakuran tansah dipun paringi rejeki ingkang kathah halal barokah. Lho kok kana sing muni amin. Alah telat. Mu aku lek nunggu tenanan nek muni amin nek telat, iku malah enak-enak mangan es. Nanti lho nek ketiban jambu lho yuk. Eh. Maaf lho. Alangkah malangnya nasibmu sore hari ini. Pak, mataku kene lho. Nak ucul. Lho, anjen mripate iki kepati ngono, parupane ora umum. Wis dirai gundul, irunge pesek, mripate mondol, lambene jeber. Yo kok kaya umum lho mulane. Karani wong nek lambene jeber iku ndak. Ora ngene ya. Wis apa-apa kuwi Pak Kedok niki mbok apakno kira-kira. Oh ya seneng ah. Omongan goleki dong jangan model kaya aku dak gak ono. Mulane wong kene nek mbok menono rada-rada aku siap. Alah. Kuwi lho bareng tak bengak blang ngono. Ibu sing nganggo jilbab ning dhuwur kok, Dek. Amet-amet jaba bayi anakku jenengmu jeblok. Apa? Ya iki jenenge jeblok anake kodhok. Tak sampe tanggamem lho. Kok sampe? Kuwi ngarani wong nek anake kodhok iku. Jenenge sapa? Jenengku ya jeblok kok. Lho nek jeblok anake. Ya ya wae. Maksude aku jeblok wong. Lho ora ngono lah apa wong wedok-wedok kene ra rupaku nek dadi kebo iku. Sebab eh yo kok kebo wonten lah. Kok malah semangat es krim lho. Ombe-ombe jeblok. Eh, kowe aja batin aku. Kowe angge
ngabari aku, Jal. Rupane Eli. Rupane tambah Eli di Lukas kok kene nggone. Karo kowe mbarek. Mbarek aku. Ado ya. Ado. Semarang Surabaya. Ado. Ado. Iya Semarang Surabaya. Iya, kowe lha apa kok ngerti terus kae iki. Kaya ora tau. Masaman paham tapi ya. Aku nang yo Dik, kon nuku mbokmu ya. Tekan omah kene gek seret-seretan. Ora apa-apa. Wah, kok iso seret-seretan Masam. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lho nek nampani angel kok gak tiba ya. Ampun Pak, matur suwun 20 juta kabur. Wis apa aku matur suwun nek buka yo. Apa lah apa? Hah? Ya kuwi mau enggak? Sing sitoke enggak kecemplung gak to, Cak? Dicelok kok ora dak cekok-cekok. Paling dicukur. Ayo ora apa-apa. Acen mergawe senengane yo kecer terus ngene iku. Wes dinteni kok wong kene. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue ya Ali ya Pak rupane ya. Alah. Gue anggap muni balik kalau ngaku ini. Balik apa kembar kiri kau. Ngarani kembar kiri sing persis kok ngang dek nih lho. Mau saya ulo. Ini. Dan ini. Anu cewek telu sing bareng sing di Pak. Tentunya akan dipersembahkan oleh penyanyi handalnya Indonesia dan yang sudah tidak asing di Indonesia tentunya. Yuk kita satu bersama-sama hadirnya ketek tuwek. Kowe kok ngucang-ngacung ngapa? Kene tau jali kursi raimu lho, karena ini mau ketek tuwek. Ketek
ngelakuinnya ngilai kaya lho. Oh, persis ta. Persis, persis. Ayo, diaturin kaya. Semoga. Oke. Aturi kembang rawe unggah no Joko Marat. Kembang rawe. Oh, dados. Nah, santena. Mau apa Bro Keri wis apa wis? Sugeng rawuh. Pak Naib gandeng iki ya. Kapan aku ditemoni Pak Naib karo Pak Modip ya? Eh, lha wedo aku catari mung iki. Moblong rupa meli. Wis jujur men iki lho. Payu-payu sik nemen aku. Ayo pas sak gendeng. Kembang rawe kembang rawe. Joko Marat. Nurse katoran lakon gending kembang rawe minggahipun Joko Mlarat konjuk dumateng sedaya para warga kedhung menjangan lumbuh mas suwaga sinau trido tarito Tegopolak Rombong
bengi rembulan jenengan. Ayo ya yo ini rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele. Ini ditutup ya. Eh ngoten nggih. Anget jenengan pokoke sonten niki kula anget jenengan. Nggih. Aku ya malah. Nggih, nggih wong ae lho. Ora kapan aku. Ya nggih. Nggih. Eh anu ditutup sik nek ngono. Heeh. Alon-alon maton kelakon. Tunggu kuwi ngantene yuk. Eh ngantene yo ora apa-apa. Aku tonjo timbok. Gua aku lo nggih mriki wis desa
maksudnya? Tolong trek kata. Ijen kok pranggul? Nggih. Nanti jam 09.00 bengi lah bakal rampung. Nggih. Rampunge tak bantu kita lebokke kae dene kabeh ya. Jenane wangi. Iya. Ana dene kabeh. Dawane. Napa? Iki kalau petane teng wingi riyen. Iki tak bantu aku sing mburi kae dene kabeh. Sing ning trek dicukupi wingi kabeh. Nah, jenane wangi. Iya. Iki kalau petane, Mas. Kok petane kok? Gawanmu, gawanmu siji aja diunggahno. Iku berat. Nuwun sewu. Nggih. Engko nek iki ning kene sing tak jupuk kok kono apa? Lah rek kowe matur telung trap. Hah? Nggih, tapi asline mau setunggal iki tok. Lho. Ora apa telung to? Sing mboten mau niki tok. Oh, siji loro telu iki. Siji loro telu anggere tok kono diubungno bocah. Ayo tanteni kok iso konangan iku lho. Konangan iki, Mang. Wong iki ora kowe mriki kana. Nggih, bersurup nggih. Tanteni kok suwi. Lah ya wong. Cepet konangan. Dalane ra kono. Kono lho. Metu ayo ya. Jenengmu sapa, Mbok? Mapun Sandiyong Kanjeng. Sik kawula medhang kawriyan. Nggih, leres. Yo kene wanmu ganyang joko apa iki gatimu? Iki bot-bote ditangisi anak Kanjenge. Lanang ku wadon. Lanang. Gede apa cilik? Sampun ageng. Gede kok nangis apa nyuwun tumpakan sing apik? Boten. Sandangan sing becik? Boten Kanjeng. Apa kok nangis? Nyuwun kawe, nyuwun rabi. Wis pantes rabi to? Nggih, pun pantes kok Kanjeng. Sampeyan wong tuwa anak pola untuk keberada. Anak jeneng rabi dirabeke. Ya yang kaya ngono aku ora bakal tutup nitro. Ben musuhan mesti butuh ragat kang rabine anakmu. Iya. Boten kok kawes. Kirangan ragat niki boten. Lah ngopo mung kaya ngopo? Anu nek dipun parungke babe lamar putra putri dalem kan. Oh, nglamar anakku. Nggih. Anakmu bagus to? Oh, anake kula bagus e sandonyo. Wah, iki apa kowe, Nduk? Apa iki iki apa bejo anake bagus. Eh, Blok. Eh, dalem. Kowe kowe ruange sandiyem. Adikipun kula. Kowe ngerti ane sandiyem? Ya ngertos wong sing ngomong kula 20 taun kok. Modele piye baguse piye? Kok malah ponakanmu sing ngomong kowe lho. Iya, sing ngomong ngene. Sing kula ngomong ponakan malah. Kowe wis ngerti? Ngertos. Bagus kok. Nek perkawis bagus niku kantor sing ngarani. Relatif. Cuman modele niku 2019 mboten wonten. Ora enak. Mboten wonten. 2019 ora enak. Dereng wonten teng mriki mawon mboten enten ya, Le. Anyar Joko Anyar. Nggih, anyar. Modele piye nek mlaku? Modele ngeten. Ya kono. Ya. Ya ana kula ya rene. Kula ken mriki. Ya. Del. Atu tek. Katro. Le londone sing bong. Golek ora ana. Ndang. Dalem. Wong endi? Lah nika. Oi. Nggih kula mboten ngakusi ya. Modele. Lakune piye mau bareng? Laku mriku. Ya, gen ora aku gen ora diarani ngapus ya rono bareng yuk. Sikil tengen sik ya. Siji, loro, telu. Kok malah elek kowe le, Bro? Elek aku kok nyerupak ora elek. Iki anakmu. Nggih, niki anake kula Kanjenge. Oh. Bagus nggih. Wis gedhe, bagus. Nggih. Ngomong di bujo pas. Yeah, jenengmu sapa, Nil? Iya. Gene iku. Wis takoki kok iso. Lah. Eh, dirungokke. Jenengmu sapa, Nil? Lah niku lho. Jenengmu niku, ya. Boten. Nggih. Nuwun sewu Kanjenge. Iya. Kanjenge wau ngendikane pripun to, Bi? Dipun maksuli. Jenengmu sapa, Nil? Lah niku. Jenenge lah niku. Jenengan wau ngendikane pripun? Jenengmu sapa, Ndil? Ah, hop. Jenengmu sapa, Ndil? Ndile niku gendel niku kok. Ndil piye? Ndil kendel niku. Jenenge sapa, Ndil? Nggih. Jeneng aku kleru. Jenengan sing kleru, ana galam kok kleru piye lah. Yo yo. Kleru mau ijolke. Ndil, nah. Nggih. Bener kowe aneh Sandia. Heeh. Ibumu kowe ala apa ayu? Ayu. Ayu tenan. Nggih. Tak omah niku nggih.
niki timboke kula teng paling tuwa teng paling ayu. Ono kok paling ayu piye? Lah anane atuh dodo tending, lek tibung, lek entus, lek entot. Iku anak-anak kabeh lek mulane timboku teng ayu dhewe. Iya iya bener. Dhewe sak omah ya Le ya. Heeh. Ature simbokmu kuwi nglamar, kuwi rabi ya. Ndek. Dadi bojok? Enggih. Nen pancen kowe pengen di bojo wis nambah gawe urung. Heh. Urung. Urung nambah gawe pengen di bojo arep rumati apa? Heh. Alah, atine iki lho dobloke lah kalian. Calon marotu apa goblok-goblok mati wansuli. Ini lho antenge. Nah, tampen ki nyambut gawe. Dulek bojo itu kelelu. Sebener piye? Sing beneng iku. Golek bojo cek lagi nyambut dawe. Kok bisa kaya ngono? Lah nek umpamane nyambut cek, nyambut dawe cek, lino wengi nyambut dawe, lan tok toyo, lah dikekno topo. Lah nek aku golek bojo cek lagi nyambut dawe, nek nyambut dawe lino wengi, iki lho cek, ayane wong lanang. Wah bener kene, bener. Bener kok ya. Nah, yen orang duwe bojo kok nyambut gawe adus ngene tok kaya duwe nek sapa. Panemune bener-bener. Lah duwe bojo dhisik lagi nyambut gawe adus kringet entuk kaya bali iki dhek kayane wong lanang tanpa nono. Amin kok terus kan. Tolong petek jebule. Sapa sing nolong petek? Pate dituti. Dikipasi. Ate kamu anu. Iki upama kasembadan kowe bojo. Kowe nyambet gawe senengmu nyambet gawe apa? Ata kate yo. Calon maratua diwasuli. Ngomong gak apa Gusti, calon maratua. Tulah tak ulet nang ndek to ha. Alep gamu gawe tani. Senengmu tani. Seneng nganter milam. Alah lalang banyu. Semongko. Angel lo matane. Mari. Alah dateng nang tulik. Senengmu nandur apa? Aku alep nandur alas. Tani kok nandur alas iki kuwi apa? Woi tetek. Tetek. Ngopo tetek? Iki ngumpul patah. Hei. Patah digrek-grek iki kuwi. Ana lungguh kono. Hei duduk. Aja ngebak apa wonten terus. Ngerti patah nang lamar. Entas. Iye. Nanti paling ini kayak matang nuwuk. Saya orang tombo. Yulia apa-apa. Nandu ya. Benar. Nini widoti nak. Iya pulau Rama. Kono nandu yang galbari bang Sulandu ya. Rodok ngantuk ini le. Sampai gak pengen nak. Anak elatu le. Wahyunya koyok nenek. Dia pak cik. Aku toh nak entok ceng lupane ayu koyo ini ki ceng gede duang ini ki aku alat tumpah sembahmu piye deh tumpahku pitung dino pitung bengi olah katoan anakku rajur kabeh sembrono olah aku olah katoan ki alat talungan mateng nuwung Gusti bojoku gak ayune kaya iki aja kurang aja siapa kendel. Tayangku, kowe iki wong koplosok. Gaweanmu golek rosok, makananmu sekebosok, bodimu kaya kodok. Mula, pinintang aku dadi bojomu, kowe becik aku nganggur. Lho, ngoten kulon Rama. Aja petilan, bali dhe bali. Gil. Hei. Apa dalat iki ne? Ora apa nek aku jalan-jalan sus, sus. Wong floto, mangan teko poto, lupamu kaya kodok, tawe dalah yo tak tolongi telus ah. Wes wes sampe. Wong mu wes kok sampe, Dung. Lu sampe Romo. Tenang. Nggih. Ora getun. Yes, ora apa-apa. Yes. Iki kula Romo. Dilanjut, yes. Ya, Nak. Anak elat kok ayu-ayu. Jas, jas. Emang kene bokonge panuksan desa.
aku. Ketiri lek piye? Lili anak kamu membuat tapiku hilang. Alah kok nyapo. Sampe tapi ono Mbak. Lah apa wis? Kurang ajar. Saka kendir. Hei iki bocah saka Juno. Manganmu sego jagung. Lawangmu bakal entuk. Timbang aku jadi bojomu. Wes, ya Dok. Kowe ora apa-apa ngenteni gilirane. Sabar ngenteni gilirane. Ayo mulai, ayo mulai rasa. Rasa rame jeng iki mangane sego jagung lho. Dadi Dok. Wes aku ngenteni. Nis. Marama. Ayo Dok. Ambune ketoke aku ora tau lho. Ambune piye, Dil? Ambune petinge. Eh.
Bosone ra tu pesing. Sembrana. Ayo Et, ganti Et. Ayo Mus. Jangan Et. Sawangan aku ra ayu to. Ayu. Gandeng. Utane nalendo, utane latu. Maafin lamaran, tuwana yo. Iku mau cilek, atus kue banyu belek, turun kue ning jingklek, mangan mula wopo dak jakre. Mula rupa kaya. Ya. Onde? Lu banget. Lu enggak suami.
kepentingan dulur. Paring nami sinten iki? Kula Lintang Samudra. Saking pun saking Kadipaten Pados Lintang. Kalengganipun soan kula wonten ing kalengganipun kula Hadipati. Oh, Kadipati. Dika rawuh ing Medang Kawringan. Kula badhe nderek nglamar putra panjenengan. Anak kula nuntun kata. Ingkang nami sinten jenengan? Ingkang nami Widyawati. Widyawati. Nggih, di sana Lintang Samudra. Dika rawuh menika randhat sanget. Awet katembani niko anak kulo sama kamu pusat tunggalipun aku. Nanging ngampun semelang. Anak kulo mboten namung Widyawati niki nggih prawan sedaya. Nggih. Kulo mboten purun menawi mboten Widyawati. Yen kulo kuwi medang kareng badhe kulo brabre. Iya. Aduh. Jawa Tora nanti cip jangkep 20 tahun suwin yentono wanita sing tresno kelawan aku ganti lair temu sing batin kawujudanku bakal bisa bali kaya jeneng wingi reh dene ana salah sawi jeneng pawongan kang gawe geger ning medan bakal tak singkir lagi lho. Joko Kendhi. Iki kowe iki
seliramu ora percaya kelawan kakang ora dadi boyo pangon. Nanging rantine sawetara dimen seliramu percaya kelawan. Aku ora bakal percaya karo kowe. Sopo ana? Wong ala kok bisa malih bagus kaya ngono. Aku ora bakal trimo. Aku bakal kondo karo bapakku kakang Joko. Kalau bojone dhewe lek emale. Lho ora kok emmu. Ini lho Kakang. Ana apa? Aku arep kondo karo sampean. Kondo apa to sayang? Lho Kakang, iki mangkono pawongan bagus sing lembone papan kene lho Kakang. Terus? Pawongan kuwi mau ngaku yen kuwi sampean. Ana teng wong bagus ning sampean ora teneng to. Ini lo dulu ayu, itu hati, sampai nolak tak kaget. Loh kok raso? Ting bagus, timau, yuk jodoh tending. Jodoh tending, yuk cah yopul namo. Yopul namo ku sopur, Pak. Apa kau percaya yang tak aku ini bojomu? Aku ini maliannya Joko Kendil, aku bojomu dia. Hei! Ini coba nih dobloknya kaya ini. Dobloknya? Aku yang malas yo. Kowe iki mau rong malas. Kula. Sorry bro. Lha pawongan kuwi lho Kakang sing aku ngaku Joko Kendhir. Ya ti mau lho Dolo Ayu. Ki mau cah yo Purnama ya dodo tending ya cah yo Purnama. Mergo ting likala temono, dodo tending iku ditenung. Ibu mbini don awis 20 tahun iki ngono aku malah teng kaya bagus kaya ki mau la iki daya tending 20 tahun kurang 2 menit to 2 menit Kakak. Kakak sampean malah sing bagus wae to Kakak. Nah ora tetun aku ora tetun to Kakak. Milih sing ganteng tenan. Aku lho milih sing ganteng. Ya anti wis wayahe aku tak ala yo. Sampean tak malih Kakak. Ya! Ya! Lu piye kok sampean iso? Ya! Ayo! Apa to, Dil? Dalemmu piye? Jare kowe durung malah. Aku ti mau wis malah yo. Iki wis malah? Wis. Dadi aku. Ya wis, aku. Lah sampean iki wis wes, kowe koyo ngono. Aduh matur nuwun aku tresno karo sampean lho Kakak. Tobek, tobek. Sabar. Kakang Joko Kendil. Ayo Kendil, tenang, mustahil. Ajar.
Ora kompak kowe, Dok. Ora percaya? Eh? Monggo pancen dengan. Ini, Gus. Ngaku sama jenengmu. Kula Joko Kendil nggih Cahya Purnomo. Isih ra ngaku? Pancen kula Joko Kendil. Hoi, menen yo. Ono wahanan medang awran suranya nengke. Aku tak takon. Wong ape dimantu selingkuh rasane ngatimu piye? Angge lara iki to Kanjenge. Mergo anakmu kasiksa karo lara. Nggih. Iki ono salane aku anakmu. Kira-kira tak duduke kowe pangling ora. Iki blokor anakmu. Mboten anake kula awon kok Kanjenge. Dadi kok anakmu? Mboten. Tenang. Semanten kosok wangsulipun. Milo ajeng kula dakuh medhang kawriyan amun kersa kondur ing Kanjana. Milo saking menika anak seni. Monggo sarengan gembul bujana Andrawina. Nyuwun para pamirsa. Sugeng kondur sing pamaten. Matur nuwun.